Doldang lanjut lemu WhatsAppan, cek paket data yen ante tukoni tenan dikeling yen mantan kono kabarmu tandane iku ora rindu nanging kangen keringet bareng awakmu. Tagawe los do blas aku rewel nyanding sliramu sing angel disetel tutup no chattingan karo wong liya rapopo aku ra gelo kok tutupi nomor embok ganti firasat hati angel diapusi senajan mau ganti tukang las bakul sayur lan tukang gas diteni bakal ngerti los doldang lanjut lemu WhatsAppan, cek paket data yen ante tukoni tenan dikeling yen mantan kono kabarmu tandane iku ora rindu nanging kangen keringet bareng awakmu. Tutupi nomor embok ganti firasat hati angel diapusi senajan mau ganti tukang las bakul sayur lan tukang gas diteni bakal ngerti doldang lanjut lemu WhatsAppan, cek paket data yen ante tukoni tenan dikeling yen mantan kono kabarmu tandane iku ora rindu los doldang lanjut lemu WhatsAppan, cek paket data yen ante tukoni tenan dikeling yen mantan kono kabarmu tandane iku ora rindu nanging kangen keringet bareng awakmu nanging kangen